Ngerti ya, Dewa Antaboga ngreksa bumi kang angka 7. Bumi kok lajeng wonten ingkang nyangga sap 7 menika lajeng ingkang sap ingkang angka sepisan menika dewa sinten? Asmane Betari Pertiwi ingku ingkang ngreksa bumi kapisan. Ingkang angka 2 Bathara Kusika, ingkang bumi sap 3 Bathara Gangganganala, bumi sap kaping 4 Naga Candula, ingkang ngreksa bumi sap kaping 5 Bathara Darampalan, bumi sap kaping 6 Bathara Manikhara, lan ingkang pungkasan ingkang nyangga bumi iki Bathara Antaboga. Batobat inggih inggih. Salajengipun kenging menapa kusumaning ayu lajeng dumugi mriki Batobat putraning dewa kok trima sugeng wonten ing karang perdesan kados mekaten Gusti Ayu? Iya. Nalika aku isih prawan biyen aku diuber-uber karo Naga Candula. Naga Candula ingkang ngreksa bumi, ingkang ngreksa bumi sap kang kaping 4. Aku arep dipundhut garwa, aku arep dipek bojo. Nanging kepiye nggonku nglakoni biyung babar pisan ora ana ceceking rasa tresna marang paman Naga Candula. Dasare Kanjeng Rama Pukulun Antaboga uga ora marengake aku dipundhut garwa Naga Candula. Satemah dadi dardah ing antarane Rama Pukulun lan Naga Candula, merga Naga Candula bakal ngruda peksa marang aku. Dadi bandha yuda kang gegirisi. Kabeh padha triwikrama dadi ula gedhe. Naga Candula uga mengkono. Umangsah lumawan Kanjeng Rama Pukulun. Geger kayangan Sabta Pertala nalika iku. Aku didhawuhi lunga separan-paran dening Kanjeng Rama Pukulun golek karahayon. Temane aku lunga saka Sabta Bumi monggawa klangen aku. Aku ora nggawa apa-apa nanging monggawa klangen aku wujude kewan loro. Ingkang sepisan wujud menda ya wedhus ingkang aran wedhus padro. Ingkang angka 2 wujud banyak yaiku banyak patra. Biyung kedarang-darang lakuku munggah gunung mudhun jurang. Yen aku liwat pegunungan aku numpak menda padro. Yen to nyabrang bengawan aku nitih banyak patra. Mengkono iku tak lakoni nganti pirang-pirang sasi biyung. Biyung biyung. Gumun kula kok inggih setya sanget lho klangenan paduka ing atase wujud kewan menda kalian banyak kemawon kok lajeng mekaten setyanipun dhateng bendaranipun Batobat-obat. Kula menika gadah kanca setunggal kemawon dikongkon anane mung sambat mawon. Nganti keteman munggah gunung kang arane Gunung Aswata. Gunung Aswata? Iya, gunung endah. Ketok asri. Akeh banyune bening kang grojok. Resik wening suarane banyu tumiba ing watu kumricik gawe tentrem. Mung wae biyung kegawa keseling awakku. Lungkrahing ragaku ingkang mlaku tanpa leren dasar. Wis pirang-pirang dina aku ora mangan. Aku meh kantaka merga kaliren. Mongko babar pisan ora ana panganan. Aku ora kepethuk janma kang bisa nulungi aku. Merga sakjeke uripku aku ora tau dahar sakliyane bangsaning daging. Mula gumeter sukuku arep ambruk awakku. Bareng mulat kahanan sing kaya ngono mau abdiku Wedhus Padro karo banyak patra matur menyang aku yen to bakal saguh ngaturake daginge. Daginging Wedhus Padro lan banyak patra bakal diaturake menyang aku supaya tak dahar biyung. Lajeng wusananipun, Mban, aku kaget lan bingung. Nadyan to aku ngelih, nanging gedhe rasa welasku menyang ingon-ingonku Wedhus Padro lan banyak patra mau. Kepiye maneh lelakon kang kudu tak pilih, nyatane yen to aku ora ketulungan mesti aku mati. Yen antarané urip lan pati mau, Wedhus Padro tak jupuk lemung sire, banyak patra tak pundhut dada menthoke temah kekarone mati. Biyung, sakbubare wedhus lan banyak teka pati jebul kumarane mancing ngawiyat bablas menyang kayangan, ora ngira babar pisan jebul sukmane wedhus lan banyak patra mau dadi dewa. Mban, biyo biyo, wedhus menika dados dewa. Gumun aku. Bathara wedhus kalian Bathara banyak menika. Iya. Naminipun sinten kula? Wedhus Padro. Nggih, wedhus pego. Padro dudu pego. Nggih. Salajengipun gocapo bareng lemung sire wedhus karo dada menthok banyak tak dahar. Sadurunge tak dahar tak olah kaya sak tatane ngolah iwak. Kaget ing atiku jebul gandane anggabrat nganti manjing ana ing woh kluwih lan godhong mlinjo ingkang kathah sinebut godhong so. Biyung-biyung, mula titenana sak tedhak turunmu. Najan woh kluwih lan godhong mlinjo kuwi rada angganda, nanging kuwi bisa dipangan ora bakal mendemi biyung. Oh, dados mekaten. Wiwit sakmenika kula saged jangan godhong so ugi woh kluwih. Iya. Nalika semono ana pendhita mudhun saka Gunung Aswata merga mambu gandane ngolah-olahan iwak. Ngakune asmane Begawan Respati. Begawan Respati? Iya. Ora ngira babar pisan bareng priksa marang aku jebul panjenengane gandrung kesengsep marang aku. Dasar pendhita isih enom tur bagus rupane. Nalika iku uga ngaku isih jejaka. Mula atiku keciret wuyung. Menyang endi parane gandheng aku mung prawan kang ketula-tula uripku. Mula banjur tak pasrahake jiwa ragaku marang panjenengane Kakang Respati. Biyung, Dipun pundhut garwa, dipun pek bojo menika. Iya, batobat-tobat. Mindarmenipun dasaripun mapan wonten ereng-erenging gunung ingkang hawanipun asrep lajeng panjenengan dipun pundhut garwa kalian sipate muda tumaruna batobat-tobat. Iya. Yaiku rasa sengsemku. Bareng wetara setahun nggonku omah-omah karo Kakang Respati jebul ana dayoh telu. Bocah lanang nom-noman telu. Ngakune sing siji jenenge Anggara. Sijine ngaku jenenge Buddha, ingkang sajuga jenenge Sukra. Wong telu sing siji rada kuru, sing loro lemu. Brengosen. Ngakune saka dukuh Pantirja ya Pantiarja. Matur menyang Kakang Respati supaya enggal kondur menyang Pantirja. Nanging mbuh aku ora ngerti semune Kakang Respati kok ora kepranan penggalihe nggone nampa tamu mau biyung. Mula dayohe ora krasan banjur bali. Biyung, biyung. Ora gantalan wektu aku dilabrak wong wedok lemu bokonge gedhi. Kuning semu sawo mateng lengene metenteng. Marani aku karo cincing. Jenenge Mbok Somo. Ya Dewi Somo. Aku diunek-unekke entek amek kurang golek. Jare tunggale wong wedok guyangan. Sepiro kagetku jebul kuwi mau garwane Kakang Respati. Kuwi bojone Kakang Respati mbok tuwa. Dayoh bocah lanang telu mau jebul anake Kakang Respati. Ya wiwit iku kaya dibeset raiku. Wirang tanpa upama aku banjur mulih menyang Sapta Bumi. Kondur dhateng Sapta Pertala. Sowan wonten kesalipun ingkang Rama Pukulun Bathara Antaboga. Iya, batobat-tobat. Lajeng nanging jebul Kakang Respati ora ngeboti mbok tuwa nanging ngeboti aku. Nututi aku menyang Sapta Bumi. Sami sami. Sami kalian lampan kula rumiyin batobat-tobat kok ya padha ta ya. Jaman kula rumiyin nglabrak bojo kula mergo senengan kalih tiyang, bojo kula nggih ngeboti gendakane. Kula uber wangsul. Bareng tekan Sapta Bumi Rama Antaboga isih memungsuhan karo Naga Candula mau. Padha-padha sektine nganti Kakang Begawan Respati mbiyantu Rama Pukulun Naga Candula dipanah nganggo panah Herawana kagungane Kakang Respati. Naga Candula ilang wujute banjur manjing dadi naga taun. Naga taun menika menapa? Naga taun iku sengkala ingkang ngadang uripe menungsa ingkang ngolah ngalih ana ing kiblat papat ing saben taun. Oh, oh mekaten. Iya biyung. Saka bungah-bungahe ngati Rama Pukulun mengestoni dhaupku kelawan Kakang Respati. Banjur aku didhawuhi bebadra negara kanthi babat alas. Babat alas ingkang jenenge alas Medang Gele. Bareng dadi kutha anyar Kakang Respati dadi ratu ana kono. Jejuluk Prabu Palindriya. Sepisan maneh Kakang Respati jejuluk Prabu Palindriya. Negara dijenengake Medang Kamulyan Telu, mapan ana ing tanah Bagelen ing sisih kulon. Iku manjing ing angkaning taun 371 taun Candra Biyung. Aku tetep dadi garwa prameswarine Kakang Respati ingkang wis jejuluk Prabu Palindriya. Jenengku Dilih ingkang sekawit Basundari banjur dilih jeneng Dewi Sinta. Iku lelakon kumban biyo-biyo. Menemkaten sampun dados ratu, paduka sampun dados garwaning Narendra. Mestinipun wontenipun namung tentrem, namung mulya, namung sengsem. Saben dintenipun namung mengku kamulyan to Gusti Ayu. Sing kandha sapa? Lah lajeng wonten menapa malih? Yen kowe kepengin ngerti, kowe tak dongengi. Anane lelakonku dadi kaya mengkene gage rungokno dongengku Biyung. Suram suram ingkang dewang kara bagas kara amimbuhi prantanira panglong Sing reksanan kong ingsun rumangsa bungah, aku melu marem dene Yayi Ratu katon sengsem, katon bungah tak sawang polatanmu saya bingar. Nimas Ayu garwaning pun Kakang Yayi Sinta. Inggih. Inggih sinuwun ngaturaken agenging panuwun. Inggih labet saking agenging sih paduka dhateng kula. Mugi-mugi dewa tansah angayomi anggen kula mangun bebrayan kaliyan paduka. Nyatane Siadi wis ngandhut pasianing dewa. Tegese sira Yayi Sinta wis nggarbini. Kowe wis nggembel bakal tumedhak ing turunku, ya putraning Prabu Palindriya. Pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi. Oh. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh. Kakang rumangsa marem wong ayu, nanging kejaba saka anggonmu wis ngandhut punang jabang bayi kang wis sawetara sasi. Siadi titi mangsa iki uga bisa nambani rasa kangenmu menyang dulurmu wedok, yaiku Yayi Basuwati ingkang nalika iku sumusul marang Medang Kamulan. Aku melu bungah sarta ora nyana lamun ta sira Yayi Ratu jebul duwe dulur wadon ingkang uga sulistya kaya sira. Inggih sinuwun, dasaripun kula sampun dangu sanget pisah kalian sederek kula estri Yayi Basuwati. Mila saupami adi kula sawetawis wekdal mapan nderek wonten kraton ngriki rak mboten menapa-menapa ta sinuwun. Yayi, sedulur wadon tunggal wadah iku kaya dene kembang sepasang. Tetepa wangi gandane dadi pepasren bisuwa mimbuhi sengsem ingkang padha nonton. Kejaba melu ngrasakake kamulyan ana ning negara anyar kang sinebut negara Medang Gele, ya Medang Kamulyan iki. Ing kene sira Yayi Ratu go cedhak karo sedulurmu wadon Basuwati. ingkang nyatane maksih prawan. Mula pun Kakang lan Yayi Ratu duwe kewajiban ngreksa lan nuntun apa dene ngayomi supaya rahayu besok wanci ketemu jatuh kramane. Inggih, inggih sinuwun, inggih. Merga apa Yayi? Wong wadon mono bisa sesrawungan lan kumpul kelawan wong liyane. Wong wadon kang bisa caturan kelawan kanca rewange, ngerti cara-carane wong kekumpulan. Angka sepisan, angka loro wanuh menyang cara-caraning kapriyayen lan uga ngaluske tata basa lan parama sastra, ngerti treping sandang penganggo, mundhaka kawruhe lan uga tatak atine. Kuwi yen wong wadon gelem kumpul. Inggih. Mula pun Kakang rumangsa bungah Yayi. Inggih sinuwun, panyuwun kula dhateng ingkang Maha Agung. Mugi-mugi adi kula Basuwati benjang pikantuk kakung, pikantuk jodho ingkang maksih lamban sarta ageng katresnanipun junjung asmanipun Rama Ibu. Sinuwun, mugi-mugi kasembadan pangajaping manah kula. Yayi Ratu iya sakmengko reh ning wancine wis meh lingsir wengi. Dasare kandhutanmu saiki wis ngancik patang candra. Nimas Ratu kudu enggal-enggal ngaso. Pun Kakang nedya manjing ana ing sanggar palanggatan Yayi. Inggih, mboten langkung namung sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kudhup kenanga miwah kembang arum dalu, gandane gabrat katraking angin manda obah ingkang ron-ronan. Ora kaya kang nedheng ketaman Bronton nggih Prabu Palindriya miwah ipene nenggih Sang Dewi Basuwati. Sejatine wis radi lama dene sambung rasa tresna. Wiwit Sang Dewi sumusul Mbak Yunira dhateng Medang Kamulan. Pendak-pendak Dewi Sinta manjing ing papreman. Sang Nata Prabu Palindriya tansah kencan semayan lan Sang Dewi. Aruming puspita mbabar wewangi. Meskaraning pun Kakang wong ayu Basowati. Bombonge ati Prabu Palindriya iki kaya sundul ngwiyati. Rum-rum bintarum sekar soka pradapa mekrok kudhup wangi gandam. Sinuwun, kula ngaturaken panuwun. Dene kula sampun pikantuk jatining pemarem wongsal wangsul labet paduka ingkang tansah nuntun kula lelumban asmara. Inggih wanci mekaten menika ingkang tansah kula anti-anti sinuwun. Iya Yayi, marmane aja nganggo rasa tidha-tidha kaya wingi-wingi kae. Dasar uripku sak utuhe mung kanggo kowe. Mula wiwit dina iki kejaba jenengmu Basowati nanging uga sinebut Dewi Landhep. Ngaturaken kenging panuwun. Ayo manjing tilam sari wong ayu. Gunjing langit klap-klap katon lir gincange ngalis risang mawe gandrung sabarang kadulu pangeceking jangkrik upa ingkang kapireng ing tengah-tengahing wengi. Sayekti muhung sona ingkang hambaung saking katebian minangka pratandha ngregemeng mendung wiwit peteng ngupengi kedaton medang kamulan. Angin kekes nanduki tiasing Dewi Sinta ingkang nalika semana tansah klisikan gatan bisa sare. Kaya ana tuduh ingkang nuntun keteking ati. Gregah jumangkah haner ing patunggoning Sang Prabu Palindriya. Kaya pedhot jantunge Dewi Sinta. Mulat sesawangan ingkang gawe keder. Korining patunggon ingkang datan den teteki. Binuka biyak kawis tingal kang ngandhon tresna Sang Nata Prabu Palindriya miwah ingkang ngrayi Dewi Baswati. Keder sukune Dewi Sinta arsa dawah kapidhara nanging tinata tataning laku. Baswati, Baswati adikku, bisa temen kowe ngejur-jur uripku. Sinuwun, mugi-mugi paduka enget Purwodaksina mboten wonten ginanipun gesang kula wonten mriki. Kula badhe kesah sak puruk-puruk. Oh. Anglut kuntara kang nista akarya tentreming praja. Oh. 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 Mremangsut narimeng kalbu. Oh. Tanpa muter angkara murka. Kaya kasaput pedhut peteng jagate Dewi Sinta nglangut tanpa pagut. Pangangen-angening batos nganti mbuh-mbuh ingkang rinasa netrane kumembeng tan genah kang dinulu. Telapukaning mripat tan kuwat nyangga kebaking luh temah ndalewer miling pipi kanan miwah kering. Kaya ngono mau lelakoning uripku nganti kedarang-darang temeku ing papan iki. Duh Gusti Ayu, sanget boten nginten dene mekaten kedadosan ing lampan paduka lajeng nuwun sewu. Nalika semanten jabang bayi ingkang paduka gembel lajeng sakmenika wonten pundi? Kowe takon napa? Jabang bayi ingkang nalika samono kinandhut dening paduka Raden Ayu lajeng wonten pundi? Oh. Oh. Kaya ngene rasane wong wedok kelangan anak. Abote ati kaya ditindih watu. Perih kaya dirajang-rajang. Ana Ana ngalam donya iki ingkang kena kanggo gegaran uripku jejeg nggonku mlaku. Ya mung anak. Nanging saiki wis tanpa tuas uripe Dewi Sinta. Sebab wis pepes pengarep-arepku. Kula nuwun sewu. Lajeng jalaranipun menapa? Putranipun sakmenika wonten pundi? Jalarane sejatine mung sepele. Lagi wanci ngarepake surup. Anakku lanang ingkang lair saka guwa garbaku nalika aku mapan ana ing desa iki. Wektu iku lagi umur 6 taun. Tak jenengake Wuduk. Tak jenengake si Wuduk. Bocah umur 6 taun pendak-pendak mesti njaluk mangan. Nalika kuwi tak semayani mergo aku lagi cethik geni miwiti adang. Anakku Wuduk mlayu dolanan meneh menyang latar. Nanging ora let suwe bali meneh kandha njaluk madang. Tak kandhani nek segane lagi ditapungke. Bocahe mlayu dolan meneh nanging jebul ora watara suwe bali menyang pawon meneh njaluk madang. Tak kandhani nek durung mateng malah kekepe dibukai. Mongko sega durung apa-apa. Mangkel atiku mbuh setan apa sing mampir ana ing tanganku. Tanpa mikir enteng tak tuthukake sirahe Wuduk. Bocahe jerit mlayu ilang kaya dibadhok wengi. Nganti seprene wis 20 taun. Wis 20 taun ora genah. Ana ngendi papane? Wuduk kowe mulia ya. Tenang. Kok nggih hawrat sanget? Lampan panjenengan kados mekaten Raden Ayu, Raden Ayu. Aku lho wong kula wong wedok sing mboten iso anak-anak. Yang kowe ya ora enjo manak wong adahe bayi mbok lih ning cengel. Biyung gandeng tak enteni suwene semene ning desa Cangkring iki nganti sakyahene ora ning pengarep-arep apa-apa. Mula karepku aku arep golek 1000 cara. Aku tak lunga saka desa iki. Desa Cangkring tak pasrahake menyang kowe. Nggonono karo bojomu saklawase aku tak lunga separan-paran. Mbok menawa ana dalan bisa ketemu karo anakku ben. Ben. Yeah. Hey.